pripun nggih niki Mbak Erna, Pak. Mbak Erna di sini awan. oh alah nggih oh sik cilik nggih oh ngaten nggih ibu-ibu ingkang ngatemban rawuh ngaturaken sugeng rawuh nggih sugeng pepanggihan kalian kula sakatan Wahyu Laras Cokek dan Ses jenenge ya Laras iromone nggih Estu Laras Bapak Jemari nggih nggih mangke pun pinanggani pamundutan tresno suci dening para kadang kula wonten lor kali ngaten direne krungu lor kali nggih mangke dipun ladosi setunggal boko sawiji lumantar para kadang-kadang saking Wahyu Laras iki dugi dalu to Bapak teko bengi to Mas oh teko bengi to kok benjing oh nggih aku begini ora ketut kok ya ora dadi boyo panopo bagi awan wis tak syukuri ngaten nggih Bu nggih nggih mikmu kuwi aja mbok delehne lak didelehne engko digondol kucing Lah piye mik mik lho Mas Pandor kok kleru lek rumane mik lah lek mik niku kopi lek mik niku iki mik Mas kopi niku sing rupane kira lah lek mik niku putih nah bener to aku ora samar bleset kalau diblesetne malah mundak cilaka diliput dening panjenenganipun Abah Wisnu pripun para kadang pun lajengaken nggih nggih supaya Wahyu Laras
tresno suci mugia kadyata tresnane Mbak Siska Primariani kalian Mas Rizky Hidayatullah mugia estu dados tresno suci sepisan kanggo saklawase. Nah, aku suwani apa ngono mergone aku wis. Nah, nggih. Nggih ta Mas Mandar ya. Ku dikira dagangan tapi yo ora apa-apa. Lah dalah. Kalau mau sampun wonten ingkang mundhut saking panjenenganipun Bapak Wisnu Abah Wisnu ngersakaken uler kambang dudo merangsang iler dudo merangsang saking Abah Wisnu kita ya rada kandel iki amplop aku ora wani buka ke Bu wis bukaan dhewe isine apa kuwi nggih ngaturaken gunging panuwun Abah Wisnu nggih ing mangke sedaya bangsa sawiji pun pinanggani pamundhut panyuwun panjenengan sami lan kula sampun wonten sasmita saking Mas kula sak tengah kula kula napa Mas rondo gantungan jenengan kersa nembang napa request request nggih pun kathah ingkang request lumantar para kadang-kadang saking Wahyu Laras ing mangke setunggal pokok sawiji pun pinanggani pamundhut panyuwun panjenengan sami lan kala wau nggih wonten sasmita saking kakang kula saking Ibu DPR ngoten nggih Bapak nggih napa kala wau sambel kemangi nggih siap-siap aku piantun ingkang budaya ditanggapne cokek nggih estu gayeng dasare Wahyu Laras ya laras tenan ngoten nggih Bapak nggih pun pinanggani ingkang pundi rumiyin niki wadah soalnya ular kambang nggih oke dipanggihaken para kadang-kadang saking Wahyu Laras tidak kuyung dening para kadang-kadang saking Setia Abadi Audio ngaturaken gunging panuwun nggih Abah Wisnu nggih nderekaken sumangga
Sampun. Ra krasa to. Ya ora krasa iki. Tisune pun enten ta. Kula iki dikeplek lek wis suwuk ngoten niku. Dasare ya rada saking penake terus ora krasa. Dadi golek wis digolekne tisu. Lah, Mas Mandor iki biasane. Aja diingluk Mandor. Pun kados padatan biasane ngaten. Nggih. Oh isin kados kula ngeten iki lho. Isin rada duwe kene isin-isini lah dalah. Lah, malah dalang Pak ngono wingking niku. Nggih kok akeh tulisan ngendi salok Ibu. Pamun duite Bapak Misenu tasik wonten setunggal ingkang dereng pun pinangken. Kemudo rangsang. Oh, kemudo rangsang kleru lan nulis. Dudo merangsang weh. Lah niki to kok medeni niki. Napa dasare ya kasunyatan napa pripun niku kok tulisane dudo merangsang ya medeni men Bapak. Jenengan ki daleme mriki nggih Pak. Mangke katuran pinarak. Oh kuale nggih pangapunten. Dasare ya tukang guyon. Pun dipun lebetaken manah lho nggih dasare tukang guyon kok. Dados digantos kemudo rangsang katen nggih. Nggih pun ganti. Katen kalau wau Bu wonten wingking jan dhuwur mawon Bu. Yuwune sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih, sambel kemangi. Nggih. Oke, awake dhewe selak ora didakne mana ora di. Nggih. Apa mana lek sejaluk tukang genset, mungkin genset nak dipateni lah orang yang dituruti. Lah, niku malah medeni masa niku aku rawani ngomong ke niku. Nggih, kalau wau napa Mas nyuwune? Rondo gantungan nggih Mas. Nggih, pun sing tenang. Pokoknya di samping ngopi, usulah kopi kurang Mas. Oh sampun, saya urung tak jaluk ke Mas. Oke. Pripun iki Mas? Derek, kula derek. Lek Bu wonten wingi ngersakaken. Nggih, saking Ibu DPR. Menapa Abah Misenu? Yuk mangkaken para kadang-kadang saking nggih. Dipun cekapaken Abah Misenu riyen. Oke.
sampun lunas nggih apa nggih sampun lunas nggih kembali atur sepisan malih bilih kagem menggugati wonten ing kalenggan siang punika ngaturi kula sakaten lumantar wahyu laras kidan gregenaken swasana benjang diriro panggidhaupipun bedakan yang saripit Siska Tri Mariani kalian wong Bagus Rizky Hidayatullah